Jin. Apa to awakku menawa tak sawang kadiduan kowe tansah ngawe-awe cedhakan jebul Aku terus gulung-gulung kayak gini. mentara gulung Nah, gulung-gulung ala ini. lah iya jebul tak cedhaki jebule ya akeh gelombange jane Ya kan gulung-gulung. Aku tak lan wong man negatif manis lah ya Aji wae manis. umpama monakodo diajeng siti ojo cemburu ya Cahayu Aja mengayal loh dewe. umpama monakodo tanpa perahu prasasat dan satur nyidam sari as monggo langgapipun Bapak ora ilang manusia hati selawasi iya adalah gayeng ya Mbak saksuwene aku ngenteni sliramu bakal ana ning Sumberdo Cahayu kaya ora bisa ngampah sakjroning atiku pengen ketemu karo sing Aku kudu gulung nanti. lek gulung Saya kudu gulung aku kayak gini. Wis ayo balik ayo. sesuk tarung nek balen nalikane dalu hatiku ganti mati ora bakal lali yo ganti lakai lintang pelaku tak dume padha mergo bojo telu kudu adil Alhamdulillah.